Yuk kru dari Restu Ibu Production, Raja Sawer-Sawer aja. Rokoknya kudu dicopoti, tak sunati sitok-sitok pokoknya, gak ragam dicopot. Tak tulis layang tangan iki tinggo kowe, soyo ngempet gede rasa katresnanku. Senajan atau panggonmu ra bakal tak laleke, tunggu laku dan jaga hatimu untukku. Dongakno aku karo restumu, sabar ngenteni tekan balikku. Tak joko rasa kanggo awakmu, semoga dirimu juga begitu. Monggo monggo. Yo. Rasa sayang iki ra bisa lali, nanti besok tekan ing mati. Janji tulus ramu ono ing lati, mantep rasa lan jiwa roko. Saka panjenenganku siji kanggo awakmu, jaga rasa lan katresnanku. Loncat lagi, matur suwun. Iya, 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 iya. So, so, so go. So, so, so go. Iya, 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 iya. Juga ada UDV Bracoy. Terima kasih Mas E. Kembali kasih dek Restil Ibu Production. Awe aha. Matur suwun. Awe aha. Aha aha. Awe aha. Aha aha. Awe aha. Iya iya iya. Gede
senajan atau panggonmu rapakan tak laleke tunggu laku dan jaga hatimu untukku tongano aku karo restumu sabar ngenteni tekan baliku tajo koroso kanggo solan kadres nangku rasa sayang iki ra bisa lali nanti besok tekaning mati janji tulus ramu ono ing lagi mantep rasa